Ayo cok, gayeng ke pahanan. Pasti gak tahu. Asik. Ibu Sutina. Solo, solo. Windy Larasto campur sarine. Ayo Bu Sutina kan. Bu hae lo Bu salim dulu sama ibu. Munggah panggung kabeh. Bapak, Masya Allah. Foto dulu Bu. Foto dulu dengan penyanyian. Ibu. Selamat Mas. Iya, Bu. Ayo karo dilebokke Dek Gea. Apa Slow. pancen Bibar meniko lagune napa Bu Bu. Ibu, lagune napa? Lali janjine. Iki ketok nyindir karo bapak iki. Bapak jangan-jangan punya janji. Nggih ta Bu Oh, orang Betawi enggak tahu. Apa kowe ra kelingan
sing tak tunggu raja kowe kowe ngajak ning sawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu oh alah ya masyaallah lali jarene ajarene alasane mangkel lake sapa wong sing ora gelo kadung dadak kowe ora teko ben darani bojone Meng diarani kowe. lah ya ben darani bojone Gea Hah? kok nek nang foto kan bojone Bugel andike kuwi Hei, apa ya kira-kira wong udah percaya? mesti percaya Gea Guys, golek kita ada info. piye Katanya Mas Cahyo itu lagu Jawa pinter. wah Apalagi kalau nyawer lebih pinter. kuwi disiapke Mas aja Cahyo, kuwatir perlu bantuan nggak Mas Cahyo? Saya siap membantu apa aja. oh sing ngersane Full Gea service ya Mbak. Barangkali bawa tasnya gitu. Kayaknya keberatan loh Mas, mbok sini wis tak bawa. pokoke engko barek iki Mas Cahyo lagune apa nderek ya Mas ya heeh ayo teruske jancane dek Jancane kowe ning kowe asik oh Indi Laras solo Mas Cahyo pundi Mas Cahyo monggo Mas Cahyo Monggo, panitia, monggo. sik lagi sedih Nangis sakjroning atiku. nalikane Nalika sliramu gendong kemana-mana sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi mugi-mugi Gusti ijabahi sak kapan anggonmu bali bisa kuput kaya doe nguni sik Mas Cahyo taun nono winjono kaantene ing kucing trasa belum apa bebasane mengkaton katon brengosmu bae
kagem Pak Sriwarno Monggo Pak Sri. kulon praga bergoyang sik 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 Lebu sesak sedeng nangis sakjroning atiku nalika sliramu yang aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabat karo sapa masuk gigi ya Suwun rimon lan mugi-mugi Gusti iya sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tau nono windonono kangenteni ing pucuke tresno walah dikea kalau ngenongko kebatane wong katon sliramu wae Ojo lali pamor rindu iya bun ayo dang digayengke windi laras campur sarine emas yono pimpinane dik bukel MC-ne Kodok nggak taunya, popok. wah tuku capek agak tahu yang lembek-lembek ku kira cobek kono bocok tenanane wedang gawe musik ya sing penak iramane padha iki lho yo tuku capek aku nggak tahu yang lembek-lembek kira go iramu piye to ker tabuhmu kuwi lho Mandi, anu cocokne ngono lho. gak melawi padake lambengku ki lho padakne oh lah bocah ki jan yo ora dipadakne wilane ngono ki to lho ngene iki lho sik Enak no, coba jenengan. naik Rasa. Menang. ora mendang ora padan aku lewong lagune Yo. Mas Sabar Mas Agus Sukamura bergoyang biasa ini Biasa loh mas. Ayo lu. Serlok mas bogel. neng arep cayu
Pak Rustam godho ati Riton siang dalu Kulon Progo bergoyang nih yo atinya wiji kenatian adoh tak parani nih Mas iki ning kene iki keluarga Kulon Progo iki pirang-pirang lho nih nggih heeh wong Bu Sutinah iki asli saking Ngayogyakarta kok oh gak ngoten heeh Kulon Progo Nggih. nek sing ngersake Sukapura oh ngoten gak apa-apa Mas Mas Agus karo Mas apa mau nanti piyayine ndi Ndi sing keterangane piye iki ning ngarep kono nih ya asap depan ditoratu Ibu sing wong ayu kate laku godho ati Riton lawan dalu ngertos hae napa mboten? Ngertos. Anu ajeng mboten ngertos. Nganu mbok critakne ngono lho. Boten sabu tutik ampun jenengan ampun ngoten niku lah. Bu Tuti. Ketone duit malah. Pak, ngersake lagu napa, Pak? Lah kok ngeten iki lho, Pak, hae, Pak. Lah nggih, matur suwun lho, Pak. Lagune napa? Perahu layar. Oke. Asap depan ditobratu ring sliraku dadya ing sisiku Moki Gusti nglilani perahu layar tresnaku bakal kinawa mati
Mardoyo nek ora Mardoyo. Wih, dilaras. Piye jogete piye jogete piye? Wong ayu sing tresnani rina wangi mong tak epi-epi aku ora bisa lali wong sliramu papujan ning ati Adian Selatian sepisan ketemu nanging gede rasa tresnoku aku ora bisa sok kapan jodohmu sliramu sing tak tresno karone wong liya aku katut tetep tresno nanging aku kok gawe lara nyawere lali to. Mau dicokei bajiro to. Lah kok bajul gimana? Mentang-mentang karo Gea nyanyine diapik-apike. Lah biasanya apa rapi? Biasane ra ngono kuwi lali lho. Asem tenan karo ngono Dik Gea. Rasa cemburu. Marai jerles Rasa rasa. apa? Ngerti ngono ratake kesempatan mau. Rasa mari apa mau? Jerles. Jerles ki apa? ajar Mas Bugel Cemburu ajar kok nganggo dik lho. Sing nyeluk dik kudune aku tok. Oh ngono. Penggemar kok nganggo dik Gea. Yo bentong. Mari anyel aku. Ah, Nah, leboke. Neng apa Slow, wae, jos. wong ayu sing tak tresnani rina wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu papujan ning ati
Sing hae, Ibu hae mboten napa? Di hae. Ayo sing hae sapa ayo tanggung jawab. Makasih Ibuku. Ayo Pak Eko tanggung jawab Pak Eko. Pak Eko, masuk ke ora Pak Eko? Malam, siap. Ayo Pak. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Ora ilang ngene moco loro apa. Sesama bersenjangan Adik jaman bari jepang Cergelingan Pengen tak openi Saiki ono ngendi belum panas ya sajake toh. Anu Bu, dipriponke niki Pak Eko. Boleh. Pak Eko ACC lho, Pak. Pak Eko, ibuke mboten napa-napa lho Pak Eko. Lah nggih. Segar pisan